Mbak Niken Salindri, mau ayo Mataram. Yuk. Mas Gareng, Mbak Ciblek bisa turun, bisa ke bawah. Selamat malam, adik wedok Mbak Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Bayu Ijo. Kok iso Bayu Ijo? Tema malam hari ini sindahnya soalnya pakai ijo, Mas. Nggih. Pak yo sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangesune, Mas. Alhamdulillah. Karo aku padha wae suntik vitamin teges meneh saiki, alhamdulillah. Alhamdulillah mau. Teng Bayangkara, Mas, sempat Oh teng nggih, Bayangkara. aku malah wingi bengi. Iya. Oh nggih. Nggih, tapi alhamdulillah wis pulih kekuatane, siap Nggih. menghibur masyarakat Kaltim dan jajaran Kapolda Kalimantan Timur. Nggih, alhamdulillah. Sapa dulu Cahayu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, sugeng dalu kagem warga Kalimantan, Balikpapan dan sekitarnya. Yeah. Karena yang lihat hari ini tuh nggak dari Balikpapan aja, Mas. Nggih, dari Samarinda juga ada. Nggih. Dari Bontang juga ada. Nggih, banyak matur sembah nuwun sekali. sanget sampun mirsani mriki sudah mau memeriahkan acara malam hari ini. Khususnya kagem Bapak Kapolda, Nggih. Bapak Inspektur Jenderal Polisi Polisi Endar Endar Priantoro. Priantoro. Nggih. Inggih. Ini sudah mewujudkan bahwa Polri dicintai masyarakat, Nduk Niken. Inggih, leres, Mas. Nggih. Kuwi Mas Gareng kembarane Mbak Ciblek kuwi Mas Gareng. Kembaran apa wong ora ono breblas. Apa? Oh Piye to? iya. Iki ngapa omong ora? Lah mikku mati ya. Lah nggih. Kaya ngene iki sing diarani kembar sial ya iki. Kembar Ya. siam to. Ya jangan gitu Siam yen dong. padha kaceke dedeke ndek wur ngono lho. Kembare perkarane kembar padha wedoke. Nggih. Yo. Heeh. Iki lho. Apa Mas? Nganu jilih. Mik iki. Nya. Mikmu kok mati. Nya. Piye to? Nah, iki mik sak tuane iki. Lah kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek? Ngampil Pak Bowo, mampir Pak Bowo. Lah kok malah Mas Gareng, Oh, jenengan kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek? ketipu kok. Iya. Ketipu iki Angger niki kan Niken Salindri. Nggih. Angger nyong Niken Seblindi. Wah, iya. Iki, Niken Seblindi. Ya kembaran. kembar. Nggih. Semuanya tuh masih bersaudara walaupun Iya. lain bapak lain ibu. Nggih. Tapi titah menungso ning donya kuwi kabeh saudara. Leres. Iki lho, kok ngene iki lho. Piye? Nang apa? Nyanyi urung wis gletak sik. Lah wong jenenge. Ya aja ngono, namanya juga manusia. Kan enggak Lah, tak kowe meriang apa, Ken? Iki lho, ambak-ambak sakmene demit radulet setan radoyan iki. Sapa? Ciblek iki. Kowe kita ewangi kok. Lah ya direwangi ya ora demit sendulit apa Tegese setan ora penyakit doyan. lunga. Iya, Ya, enggak. alhamdulillah ora pas lagi sakit kayak gue. Ya mulane jaga kesehatan. Makanan selalu dijaga. Kayak aku nang omah aku makanan dijaga. Loh. Selalu nang meja makan gue ana sing jaga. Berarti ngene arep mangan dijogo ngene. Enek satpam, Ana terus satpam enek polisi. Berarti Komplit. makanan Ya, dijaga. padahal Mangane iki dilarang dijaga. makan. Iki mengenai kostum pas lho iki. Kok ngono Kok Mas? kok iso? Ijo ki
Polri dan masyarakat ijo isowo judu. Min. Biru Polri dan masyarakat bisa biru bisa rukun. Betul. Coklat Polri dan masyarakat cocok dan melekat. Amin. Ayo mesti no Mas. Jelas. Ireng. Ireng. Jadi orang iri dengki ora Ora pareng. kepareng. Nggih. Kayak kayak babu ya kayak. Dalange. Krem. Coklat ku abu-abu. Krem. Ya duwene ya gur kuwi bareng. Berarti ora tau salin ya Ora kan. tau salin ya. Wong sing kenyek. Wah, sing meriksani pirang-pirang tekan Nggih. pol ngana Mbak Niken. Nggih, heeh, Nggih, Nduk kan? Niken iki Nggih. sing entuk berkah engko bar mirsani wayang entuk Wah hadiah. iki Enten door prese nggih. Betul. Mantap. pokoke bengi iki akeh wong kecepit lawang. Dari Kok kecepit kecepit lawang lawang. Door press, door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi itu door press itu kecepit lawang. Iya. Lah, Ya nik- ngono ya entuk. Niku door prese napa mawon anu Mbak Limbuk? Banyak banget Mbak Banyak Ciblek, tapi hadiah utamanya paket umroh Mbak Ciblek. Wah, niki untuk umum nggih. Nggih. Untuk umum. Untuk keseluruhan ya Keseluruhan. anggota, ya umum, ya Iya. paguyuban nggih. Iya. Nah, Mbak Niken, Nggih, untuk Mas. salam pembuka niki kagem beliau Bapak Indar ngersake pepeling. Ngersake pepeling nggih. Mantap. Engko langsung buka celuk wae. Siap. Mbak Niken ben dikancani Mbak Dini, Mbak Ayu karo Mbak Suci. Ayo, monggo kene jumeneng. Ah, ngene. Buka celuk, monggo saka Nduk Niken. Monggo pepeling. Monggo yo. Ayo kene. Ayo desa wisma rene. Lho kok Kota desa Sawisma Wisma? Lho iki. kayak kelak ibu PKK to. Niki anu Ibu Wulan nggih rawuh. Oh nggih, Bulan nggih, saka nggih. RRI. Saking RRI. Dalu menika ugi Sing- dipun giaraken RRI Mas secara langsung Gareng. dan nanti rekaman melalui Pro apa? Pro RRI Pro 1 Samarinda 97,6 FM. Nggih. Tuwin Balikpapan 97,0 FM. Ya, betul. Dan channel YouTube RRI Samarinda. Nggih. Monggo, yo diaturke sik pepeling buka celuk. Niken Salindri, monggo, yo. Yen rancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembahyang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanina luwih sampurna yen berjamaah sebelah lebaran asar salat yang tingkatake tindak mungkar magrib lan nisa cangkepi merayakan itikaf salat sunahe yo sembrono iku perintah agama relingono ning donya mong sadelo sabar lan tawakal sing kuwasa Irama Leger, yo. pengen besok munggah suwarga. Monggo, ur. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aten wis tumandang wayahe sembahyang natapi wajib
Monggo Mbak Suci, ayo Mbak Dini Lenggah, Mbak Niken Gen-Gerikur. Mas Gareng. Ajen. Polri mempunyai komitmen. Napa Mas? Apa nggih? Yang pertama menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif, Nggih. responsibilitas dan Betul. transparansi berkeadilan. Nggih, leres. Terus menjamin keamanan untuk mendukung program pembangunan nasional. Betul. Terus menjaga soliditas internal. Nggih. Lajeng meningkatkan sinergitas dan soliditas Polri dengan TNI serta bekerja sama dengan aparat penegak hukum dan kementerian atau lembaga untuk mendukung dan mengawal program pemerintah. Betul, Mas. Terus mendukung terciptanya inovasi dan kreativitas yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Ya, Menampilkan kepemimpinan yang melayani dan suri toladan. betul. Mengedepankan pencegahan permasalahan, pelaksanaan keadilan dan restoratif dan penyelesaian masalah. Terakhir setia kepada NKRI dan senantiasa merawat kebinekaan Mas Gareng. Betul. Oh, mula sing jeneng budaya itu alat pemersatu bangsa. Betul, dan saya salutnya lagi sekarang Polri itu juga ikut memikirkan pengadaan pangan bagi bangsa Indonesia. Leres. Gitu. Nih. Nyatane ya ana penanaman jagung lan liya-liyane. Betul. Niku sing wajib diacungi jempol. Polri bukan momok masyarakat, tapi Polri adalah pelindung pelayan masyarakat. Mula ayo padha bareng-bareng awake dhewe dadi polisi tumrap pribadine dhewe-dhewe. Aja njagake aparat sepira to akeh Betul. aparat. Nggih mboten Mas Gareng. Betul. Nggih, Jadi, heeh. wong perbandingannya terlalu jauh kalau masyarakat tidak bisa jadi polisi diri sendiri, ya berat tugas Polri. Leres, nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Nah, lo tak matur, beliau Pak Kapolda itu juga napa menika remen melantunkan suara utawi remen nembang utawa nyanyi Nduk Cahyo. Tapi Nggih, ini mengko beliau baru menerima izin pamit dari Bapak Oh, izin. para Sultan. oh Terima kasih. nggih, terima kasih. Terima kasih Para Gen pepunden Sultan. kula nggih. Lah niki Mas hebate ngeten iki. Walaupun niki ora wayangku ora mung suku Jawa mawon, Mas Nggih. Gareng. Seneng, kula seneng niki namanya budaya itu, nama budaya Indonesia ya tetap milik orang Indonesia dari manapun asalnya. Leres, nggih. Mila niki yo Mas Gareng, aku tak merdikake adikku wedok Mbak Niken Ayo, ayo. Ya. Arep menghaturkan lagu apa kanggo pembuka Cahyu? Monggo Iya. niki musiknya ya enten, Nduk. Musiknya nggih enten. Musiknya rat di tengah-tengah. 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 Tengah-tengah iki Tengah-tengah. langgam-langgam sih. Iya dong. Langgam asam lambung. Ojo ngono. Jeneng langgam asam lambung. Aja semoni aku ya Oh, kena. padha apa? Padha. Adik Ayo. kakak ya harus Ayo no. Loro kok. kudu padha. Oh, alah, Lorone nggih, semoyo. Nggih. Apa? Ya diaturke langgam sik. Aku tak nyuwun anu sik, Nyidam Sari sik. Nyidam Sari dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki kok Iya. lagu apa? Udah. Yang Iya. sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah Lamona lama. Kang Gareng ke suarane api. Iya, suaranya bagus. Suaranya Suarane apik po asu kire. Aja ngono ta. Omongane ra enak. Mas- Mas Gareng, jangan gandrung putri cacahe loro. Siji Niken, loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau digandrung karo Gareng. Apa? Mau. Aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Wah, keduren ya. Oh, senengane wali kelas ora nyandak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang ya iki no. Ya. Lah panggernya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko angger njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi njaluk panitia lho. Ayo ya. Iki sing diarani yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Lah kok Loh, ngono? apa aku dilahirna nggo tanduk-tandukan? Lah witekno yen siji kakean no.
Ayo. Ya Duh wes. wong ayu. Monggo Mas Gareng. Ayo. Duh wong ayu. Monggo angger maring aku ya duh wong ayu. Ya. Ya. Ya yo. Aku aja pekewo karo Pak Kapolda anu kowe tak ulehke saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah iteno pes ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya. Kita kan apa ya? Banyumas ya Pak Kapolda. Iya asik. Besok karo ke Prokerto bareng ya. Alah kemayu. Pak kalau buat latihan ajar titis ini bagus ya Pak. Untuk ajarane Mbak to. Maksudnya nyong anu apa sih? Ayo. Luru Ayo. Pepujaning ati. Jen. Mumpung adoh omah kok. Ning kan nonton ke streaming. Oh, iki di streaming to? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Nggih, anu, sorry mah, cari uang mah. Wah, nyeluke mamah. Oh, bojoku jenenge Tapi bojoku kan- jenenge Salimah. Oh. Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ra apa-apa. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Anu reno. Ganti aku ya, Mas. Ya Usi. kuse sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Oh, dari mongko angger lampune wis dipateni, panggunge dikukuti. Tapi Weh. aku ya. Berarti aku jare kayak teradag apa? Ayo. Sanangan Apa mong awakku dhewe. Kene, maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti Dok, ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadung wis ancang-ancang lho, Mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa, Mas? Ora apa-apa. Apa tuh mon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing ngirungi mancung. Ayo. Iya, mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awakku. Nah kok kirane ora gelem ora papangin Mas Woro munggah. Mas Adar aku ana serpe iki. Mas Woro iki selirane padha aku. Lho, Apa? ya ora apa-apa, sing penting kan Do dewa Jawa Togo. inggih Kang Mas Kamandopok. Kamandoko kok Kamandopo. Kamandopok, Mbok. Kamandoko. Oh iya. Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. Karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku toh? Iya. Enoe. Ayo. Sono mring wa mlaku dhewe kono. Kemayune. Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune iki lho. Sik, aja rebutan. Sik, gandeng ceweke loro to iki. Ha, Lanange ya loro kudune. sapa? Sijine adik sampean, Sapa iki? Mas Bagong. Oh. Di Bagong. Ayo Gak kene, Wadi. kene. Ayo Mas Bagong kene. Bagong. Ayo kene, mentaram. Turuk. Sarwe sarwa. Ayo. Yo. Golek mic. Kayak. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. Oh, ki adikmu apa iki Rek? lho, dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Ayo. Wes. Sembah nun. Ya. Wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. Heeh. Amin. Wilujeng dalu sedaya Oh, iki. warga Balikpapan. Nggih. Ora kaya ora kok bagonge wujule cononen. Lho,
Iki ngono anu. Iki ciri khas adikku Bagong ngene Oh, iki. ciri khas. Mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat jadi Nggih. nang wudel ya. Lah, Nganti menjoto kayak gue. Ha iya. Lho lah iki wong ciri khas kok. Lah Wah, iya. niken sajae kesengsem karo adikku Bagong. Oh, kesengsem. lali. Jangan awis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? Asli, Nduk. Asli. Oh, Lah, wong angger tempelan harus dijaluk kok. Bagong Mas. sing udele bodong ya gur iki. Monggo Lah, wong nek jane pernah- liyane Petruk sing bodong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Lho, SSN. tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau gara-gara Wis to. golek wangsit. Nah, dikulinak iki jejer kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gatheki karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede banget. Iki iki petingan lho. Apa ta? Iki abang petingan lho. Petingan piye? Ora, Loh, Pak. lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo, Iki jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket, Kang. Lah, ya bener. Makanya terus nemu wangsit ndelalah mustikane nempel. Oh, mustikane ngemper. nggih. Oh, Bagong iki turu emper to. Nggih. Ayo tutuke sik, Ayo Bange. tutuke, Gong. Tutuke, Gong. Ayo. Kenal Mas Bagong. Besok Gandrung, kapan besok katekan? Kapan? Yo. Mat Besok kapan kowe piket? Oh, Bagonge budeg. Sok kapan? Mas tekan? Gareng sing tutuke. Yo. Oh. Besok kapan katekan? Neno. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Ene Mas Bagong. Aja sampe kalah. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri nyidam sarias Yo, monggo langgame nyidam sari bareng-bareng gamelan kali musike. Yo, Monggo. Ayo. tarik, Monggo. sor. Monggo Mbak Niken. Buka celuk. Monggo. Keyboardnya donake, Mas. Bang idam sari maragi mang
mesra wis banyu kang tumetes dadi saksi kena nangis mbok bisa tak suwang jroning uripku yen naran mas liramu sumilire angin tansah dadak kalbu rasa kang taat akane lara dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rina wangi bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satanane aku adaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rina wengi. Terima kasih, matur nuwun. Wis diaturke, nggih. Nggih. Mbak niki men leren sik. Leren. Mas Gareng. Nun. Niki beliau Bapak Indar, Pak Kapolda. Menika ngersakaken sekar dandang gula, Mas. Oh, nggih. Nggih. Kita badhe ngastos Sinten sing nembang? Kula tak nyuwun tulung anu kalian Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Monggo, Mbak Fahmi anu sik maju sik ning ngarepan sik ana. Mriki Monggo. wah. Mbak Fahmi anu sese mudun dhewek grimisen apa? Nggih. Heeh. Nggih. Yo Monggo diaturke. Mbak Fahmi. Wah, mriki ngajeng. Apalane apa, Mas? Anu, ana kidung saged nggih ta. Bakenipun sekar dandang gula monggo apalanipun mangsa borong. Nggih. Apa ali-ali ya iso? Nggih. Apa Mbak Fahmi? Kidung. Dalem. Napa arep sing apa cakepane? Ali-ali. Napa ali-ali? Ali-ali nggih. Ali-ali. Monggo. Ayo diaturke sik dandang gula. Monggo. Jenang kula Menika kula kintunaken pepundhen kula ya bapakku ya wong tuaku Mas Gareng. Apa, Mas? Mbah Karman Sontoloyo. Oh, Mbah. Nggih, Mbah Karman Sontoloyo. Kakung, Mbah, sungkem kula Mbah pun matur nuwun pokoke ngawat-awati aku. Nggih. Wah. Yo, anu. kelali aja lali Nano. niki sole kula Kula kintunaken pepundhen kula Mas Gareng. Sinten malih? Bapak Samsun, Ketua Pepadi Provinsi Kalimantan Timur. Hai wilujeng mirsani lan Nggih. menikmati. Kalian pepundhen kula Bapak Sutrisno Wijaya. Uga taturke para kanca seniman khususe anu anak-anakku Gareng sing ning kene. Nggih, Pak Haji Gito kula kintuni. Pak Gito. Lanjut, iya, Mbak. hajat dianggep sepele Nonano. kula mboten melu Salam mugi kagem Mas Sugeng saking Tenggarong Seberang Bukit Pariaman. Amin. Nggih, iya. hamong ati
tansah nggon ndeli Nonano yuk yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketaken kewala nganti besok apa bakal beli Nonane yuk yen bali bejo kula monggo yo sak langgame Arek. ngagem monggo iya mbak ngagem aliku pamringe aja lali marang aku para pamirsa dikeparengake lenggah ana karpet ning sing nggon dalan lho Mas. Nggih, Bukan yang di depan kursi VIP, bukan Yang menika di tengah kagem bintang bisa- tamu. Nggih, bisa maju ke sini. Nggih, terus sing kursi kosong saged dilenggahi. Nggih. Monggo. Ayo. Monggo sami maju mawon ampun isin-isin. Nggih, bakune sing karpet ngajeng kursi VIP aja diisi niku. Ampun, nggih. Nggo Mas Gareng, Mbak Ciblek kok nek mandap. Nggih. Nggih. Yo, lanjut. Pilihanku meripat biru pamrih
Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken Sekar Gandang Gula. Niki Kembali Nduk Niken. Pripun Pak Ciblek? Niki saking Pasir nggih sami rawuh. Oh nggih. Nggih Mas Dalang Hamid nggih. Kali Pak Biso nggih rawuh. Alhamdulillah. Dan Nggih. pokoke Nggih, niki Tumplek kula blek. aturke Mbak Niken malih. nggih monggo. Yo. Come here. Nduk Apa? Niken, Apa? niki ana sing ngersake lamunan, Nduk. Wah, aku tanteni iki lagu iki tanteni. Oh. Apa ta? Ngalamun nganti lali ya iki. Ora. Ya. Lagu lamunan. Wis ngono asam lambung tenang. Aku wis gawa permen gua asam lambung, Nduk. Wis ta beres yo. Nggih. Ayo iki lamunan. Ayo Ayo. Mas Gareng, Mas Bagong, Pak Ciblek bisa monggo mandap. Monggo mandap. Mboten Ah, apa-apa. siap. Weekend juga barangkali beliau Bapak Kapolda ngersake lagu utawi badhe nembang lho Mas Gareng. Request. Mbok badhe Nggih. nembang napa badhe duet Oh, kali Mbak duet Pak Niken? Wagub. Nggih, monggo. Kalau masih siap. lenggah monggo. Pak Wagub malah iki. Lah, Badhe nyuwun lagu. Monggo. Bapak. Pak Kapolda. Wow, Oh, hobine nyanyi. Nggih, pripun Badhe- Mas nyadong dawuh Mas Gareng? Nggih. Badhe nyanyi napa, Pak? Mboten ketang Lah, bintang mboten kecil Pak napa-napa. Kapolda. Kok bintang kecil? Lah pitenop. Bapak Nggih. diaturi nembang malah ngene iki. Nggih. Monggo, bilih campur sari, Napa Bapak. badhe? Badhe nyuwun lagu napa? Oh, mboten. Bebas. Nggih bebas nggih, lamunan. Monggo. Bebas nggih, matur nuwun. Monggo Mas, para kadang Yo, sari tarik. dipun aturaken lamunan Niken Salidri. Monggo ayo. Sor. Yo. Tangane diangkat. Gen leren sik. Keren. Nggih. Iki